Mbak, Mbak Ida. Ya, Mbak. Cuacane saiki kok rak mesti ngene ya. Kaya dompetku ra iso diprediksi. Padha, Mbak. Skincare-ku lho entek. Duite entek. Dah, Sibuke aku. dah lah. Kowe iki lho Mbak skincare terus mbok pikir kok kuwatir mentok kentekan. Delok iki lho. Sabun mukaku. Entek sampai tak koreti banyu iki lho. Astagfirullah. Monggo ibu-ibu. Monggo nggih, Bu, monggo. Ajeng teng pundi? Niki badhe pengajian, Bu. Bu Dia kalih Bu Ida mboten nindaki pengajian. Oh, kula mboten ngertos nek wonten pengajian, Bu. Sami. Kula nggih mboten ngertos nenten informasi pengajian lho, Bu. Oh, nggih pun. Kula pengajian riyen nggih. Nggih, monggo. Takut kalau kehujanan. Oh, nggih. Monggo ibu-ibu. Monggo, atos-atos. Mbak, Bu Titin, nek ana pengajian sregepe pol ya, Mbak? Iya, Mbak, sregep ning isune Bu Titin duwe pesugihan. Aja sembarangan sampe nek ngomong. Ngawur ki nyebar isu sembarangan kuwi. Isu sembarangan piye to? Iki kenyataan. Dek wingi lho wonge ngadonke mobil Avanza. Saurunge meneh mobil Fortuner. Hah? Lah kok wingi meneh iki ya? Innova. Lah masa setahun rong ngono kok wis ngedokke mobil ping 3 ki. Iya ya, Mbak. Ketoke kok usahane sepi. Tapi kok tuku-tuku terus. Mencurigakan iki. Ya wis, aku tak rono sik ya. Kowe ki arep ning ndi, Mbak? Aku meneng omahe Bu Titin. Tekon. Apa? Dukune wong ndi? Dadah. Astagfirullahaladzim, Mbak Ida.